ngelak ora diombeni, luwe ora diweni mangan, pejah bayi menika. Nono saking Sukerto sakit, tinebeno saking kathah mastani getih cinelung balung tinumpuk lemah sangar kayu aing. Lajeng yen mekaten ngeruwat menika penyuwunan inggih. Ngeruwat menika werni kalih. Ingkang sepisan ngeruwat adat liwat budaya, angka kalih wonten malih ngeruwat santri. Ngoten niku pun mangomong nih ben nanggap dhewe ngoten. Mboten nunat nunut nunat nunut ngoten. Nggih, pun ngoten to Kang Panjak. Jeneng wong takon ki adile diwangsuli. Kuwi panjak tuwek dhewe kok nyelenget tembunge. Ngeruat adat menika liwat budaya. Wasing gati ugi penyuwunan ewadini ngeruat santri menika liwat agaminipun pangeran ingkang pungkasan. Lajeng napa nggih damel gamelan, damel wiyaga, damel waranggana mboten. Ngeruat santri menika amalanipun mawi ayating Gusti Allah. Kantun derek menapa pitu, menapa songo. Mangke wonten ingkang darbeni kewajiban piyambak-piyambak. Iki maca ayat kursi menika lajeng ingkang maos selawat nariyah lan semanunggalanipun donga nur buat lan sanes-sanesipun kelempakanipun ayating Gusti Allah kala wau ugi saged dipun yakini dados pangruwatan. Ngruwat santri kalian ngruwat at dat menika ampuh pundi. Mboten ngrembak perkawis ampuh gumantung ingkang nimbali menika percayanipun dhateng pundi. Percaya lumantar adat nggih monggo menika ing dipun tindakaken. Yen to percadosipun ngandelipun lumantar ruwatan agami, lumantar ruwat santri, nggih menika ugi badhe andayani. Ingkang cetha bentenipun wonten nggen nek santri mboten mawi, mboten mawi gong. Nuwun sewu, kula nggih mboten badhe matur perkara ampun endi mboten namung nek ngruwat santri niku mawi ayating Gusti ingkang sami nindakaken menika mesti wudu rumiyin. Atus lebetipun amalan menika kahananipun jroning kahanan suci. Yen ngruwat adat menika nggih penyuwunan mung mancat kabudayan. Mboten ngangge wudu. Nek perlu raup kemawon mboten. Oh, bentenipun wonten mriku. Inggih. Namung ruwat adat budaya Jawi menika ora mboten benten kaya dene wong karambol. Karambol menika gaconipun ingkang dipun arahaken dhateng pojok kiwa ning yektosipun mlebetipun dhateng pojok tengen ngaten. Nate prisa karambol. Nggih, nggih sumerep. Janele pamit ki ngidul ning ibake ngalor. Ini modele karambol ngoten niku. Oh, nggih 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 nggih. Omong wong omah ki ngidul ya, omong wong omah. Nggih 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 nggih. Kula sampun tanggap, kula sampun tanggap. Harus mandi lan botenipun gumantung ingkang nimbali. Sedeng ruwatan piyambak menika nggih gumantung ingkang ndarbeni kapitayan. Nek nyatanipun mboten pitados nggih mboten usah. Mboten pecados nggih mboten usah nindaki wong. Dasaripun sami kalian tiang pados tamba. Nek nyatane ora ngandel karo dukun kae, nadyan tadipun waosaken ayatipun Gusti werni-werni nggih mboten badhe ndayani. Nah, ini nyatanipun sampun kelajeng percaya, kelajeng andel. Nadyan tanginipun maca surat menika klentu krana dingandeli nggih lajeng bekasanipun pitados.
Paminipun. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udzu birabbinas, malikinas, ilainas, min syarril waswasikonas, alladzi waswisu fisudurinas minal jinati waras. Lha nek ngandel nggih saged waras. Mongko klentu inggih. Wonten malih semilah rakim. Yen ngandel nggih saged ndayani waluya. Oh, terus gumantung kengandelanipun nuningih lakar mengaten. Badhe tindak to nggih? Inggih. Tindak pundi? Jaten. Lho. Raden Said Giyot tumandang mong lempong bangkang kinaraya matri jeng Sunan Ibrahim Maktum jeng Sunan Ibrahim Maktum wroh cacing juru lempong bang kiyokapundut kinunturan wirid luhur cacing ruwat dadi umat alihasan kekasih angel golek tabuhan dengi kendang bareng gong ngoten niku lha ora mung ketrima niku baru saged. Oh, dengler. Akur. Ini saged, wong sitok di bojo wong loro. Saged kata niku. Iso padha karepe iso bareng. Kang Panjak mpun banyol. Mboten. Tindak dateng dalang muda ingkang katrima ing dalem pengabdianipun dateng budaya nun inggih dateng menyanipun Mas Cahya Kuntadi kembulan niat kalian menyanipun Mbak Kesi anggenipun nedya ngicali Sukerto Wangkel ingkang dumawah wonten putranipun. Oh ngaten nggih putranipun kapinujun dening Gusti Ing Maha Agung dipun dadosaken lari ingkang dampit. Ugi murwakala dalemipun sisan gawe syukur dhateng ngersaning Gusti. Kula upami nderek napa pareng, sampean napa iso nabuh? Mangke rumiyin to, sampun ngaten. Napa wong melu ya kudu melu nabuh rak nggih mboten. Kita menika dipun dereki senten kamunung sampun wujudaken kanugrahan. Mboten Jawi Wetan, mboten Jawi Tengah rumahsaku Panjak yang gertuwek mlok nyelenget le tembung ini. Kula namung dek. Oh,
muring. Nggih, nderekaken sing ngandika Kangjeng. Ayo, nderek menyang Jateh. Monggo nderekaken. Kom jane pun kidalang kondo sabuono kidalang poro jati dereng ketinggal ramaipun menapa mboten prayogi ramanipun kula tong kula tungko dateng ing giri wulung aja sumengko to Bu sing diarani dalang nek wis saguh tertamtu bakal ramu kula semelang menawi lajeng mangke mbok menawi wonten ingkang pesen sanesipun lajeng pikantuk tanding ingkang langkung mahal. Seto. Menapa menika mangke kita mboten badhe bocah loro tek playon niku sinten nggih niki ingkang kula ruwat. Lah. Niku gedine kok padha nyatu kembar. Nyatu. Sandinge nggen kula ngrika kidul kilen nggih ngoten niku. Nyatu iya lho. Campur daratan. Kula ngaturaken kasugengan rawuh jengandika Ki Dalang sak brayat kanca niaga ing sanggiri wulung. Nun inggih. Kasembuh pangestu jengandika kalih sang pangrencana winengkuing kamulyan. Mugi-mugi ing dalem jaten mriki tansah ginanjar ing widodo basuki. Nun inggih. Mas Cahya Kuntadi panjenengan nggih. Nun inggih kula. Menika semah kula pun Bu Sukesi Rahayu. Ket mawon ngesne kula mawon. Mboten menawi nggih gumun ngono kok iso nabuh mbone ngaten. Lho, ingkang wingking busana cara kanarindran nun inggih. Pangapunten Mas Cahya, kula menika narindra sing Prambanan kula Prabu Marawata Sekar. Menapa patih kula Joko Puring pangapunten. Kula dumugi mriki mboten kanthi kelenggan kula ratu, namung kula kepingin nderek migatosaken sisan damel
dados bukti suksuan. Tegesipun disik-disikan ngaten, namung kodratipun kalih. Wong Jawa mastani dampit, jaler kalian estri. Menika ingkang jaler ngalah mawon, mendel mawon. Ning estrinipun nggih pancen nggih rati, rati sedengan. Lanyapipun kados ibunipun. Ibu mik engko ae nggih, engko. Kok mboten ndang disapih to semonten niku. Nek niku semonten niku jane saged kemawon disapih nggih saged. Sing angel dipun sapih niku malah. Dalang yojo nggih ngoten nangel disapih. Pak ya oleh kanca. Kejawi anggen kula nyuwun jata pitulung dateng jengandika. Bab anak kula ingkang dampit kula wau namanipun Rambu lan Rangkung. Rambu Basundara, Rangkung Basundari. Estu kula mboten badhe maiben dateng Gusti ing sampun kepareng maringi yoga semanten. Pinten to putranipun niki sekawan. Mbajeng sampun SMP dereng. Taksih SD sampun gadah adik tiga ning nalika sedaya kalawa dipun pitoni anggenipun mitoni wonten griya Blitar ngene. Unanggap ringgit jaranan ngene. Oh nggih. Wong mriku nggih nggon wayang lho mboten nanggap nggih. Pados ingkang langkung rame katimbang nek wayang menika sasamunipun bintang tamunipun minggat nggih sampun telas sing sami ningali. Nek jaranan nek sedalu tur kathah tuntunanipun ingkang saged kangge pados rejeki. Oh, wonten latar mboten. Nek wonten ten biasanipun wonten pategalan ngaten. Mak gluduk ngoten nek dipun bikak pokok cocok niku lajeng bayaran. Oh. Kentungan toprak ta pundi truk inggih nggen kula nggih enten yoga leren pilih blandar rodok niki enten apane sumbut niku oh inggih mboten namung niku ki dalang sisan damel ugi kula nyuwun jata pitulung griya kula menika estunipun dumados saking sabin tertantu kemawon saged ugi wonten titah sanes sak njabaning sipat menungsa ingkang kala mangsa ngrubida para-para ingkang sami nyambut damel wonten mriki mangke keparenga panjenipun paring pitulungan kangge nyampurnaaken lho ninggi namo mekaten. Kula menika sipatipun menungsa limrah. Mboten benten yanipun kisah Yakuntadi sabrayat. Mila menawi to jengandika ngandel kalian kula, kula nggih badhe tumindak selaras kalian kodrat kula. Namung ibaratipun kaya dene tiyang ingkang salat, tiyang ingkang sembahyang. Kula ingkang ngimami, jengandika ingkang makmum. Sepinten to dayanipun si imam kala wau menawi to ingkang makmum menika mboten saestu sik gandeng perasa kalining karya jagat kusuk ingkang makmum nanging menawi to raosipun ingkang imami menika lajeng merana-merana nggih mboten wonten dayanipun menapa-napa sambetipun kalining karya jagat. Mboten benten tiyang ingkang sampun murut ing kasidan jati tiyang sepuhipun sinten ngaten tinemu tiba sewune apa pengeling-elingi niku yektosipun nek dipun waosaken kalimah ing pangeran kalimah thayyibah kalimah tahlil afdolipun menika ingkang kagungan tiyang sepuh yen menika bapak nggih anakipun yen menika simbah nggih putunipun namung adatipun kangge nggayuh
dateng parangawis menika cok mboten wonten wancenipun. Lajeng kepeksa pasrah dateng kiai utawi ulama ingkang pinarcaya wonten ing dusun mriku. Kula namung sakdermi nderekaken mila saking menika Kakang Miyaga. Nggih. Ampun kedangon tumunten manggelar kelire. Mang sumping ringgite. Mang Toto gamlane. Nggih, mboten langi saken dawuh. Kalilan palengganipun Ki Cahya Kuntadi menika badhe kangge panggung wayang. Oh nggih, nggih, nggih. Ayah, ayah, sapa saya, ayah, ayah, ampun. Monggo, monggo, Ki Jalan. Nalika semono gongso ngumandang talu talu tegese tatanan rena telu tatanan rena telu patet rena telu patet enem patet songo patet menyuro talu tatanan rena telu ayak serepek sampak ayak jroning urip kudu bisa ngayak yo becik bener luput kalal karop. Srempet sregep tumandang gawe mumpung isih kuat tenagane isih kuat ragane. Sampak tegese samu barange wis cemepak sak mangsa-mangsa piniji sawan wonten kersanipun dat ing makuk ngibarat wong lunga saunune sembada. Kosam sinarengan dupa kang makendeng-kendeng. Mayat ngidul ngilen ngerambai kayangan telaga Madirda kagiat Hyang Bathara Rudra ya Hyang Bathara Kala menyat saking palenggan nedya lari sumbering dununging dupa kang kemelun Cahyono dalang ruwat ya. Kirekole sing nonton ya ini kebak banget. Nek sing dolengkake ora tak tibani kemayan mokal dekne ora sumisih saka kono. Selagine sing nonton tak tibani kemayan gampang leh ku nyedak kelawan dalang wayangan. Duh, ki dalang lebetipun kula nderekaken pagelaran Gondo Arum ingkang mijil saking Menyan ing Kabesmi kedadak kemawon Malik Grimbyang kok lajeng wonten gondo sarwa kuciwa bathek
tur kawimbuan Blarungan. Nggih, kok lajeng enten gondeng kados mekaten, mau wangian dumaparo. Sakmenika mekasan niku lajeng bathek bacin-bacin kados pundi ngaten. Nggih, kula kok nggih ngaten to, iki dalang. Wonten wingking gandanipun amrih wangi ngaten. Gondo sekul ingkang sinar tanan. Lawuh-lawuh menika saged jalari gurih-gurih ngaten. Nek mekasanipun kok lajeng bacin-bacin kados dene tenjo tiang sepuh. Tenjamu kuwi. Kula mekasanipun Joko Puring. Nggih, kula iki. Gondo tenjo. Lah iya. Nuwun sewu. Yen to mboten jenak anggenipun mriksani wonten ing wingkingipun kelir. Monggo kelaturi semene wonten ing wingking mriki. Nggih, mboten langkung sak ndawuh. Yo kanca nang kisik gembira. Alirap-lirap da yone segara. Angki yak numpak selimbuan ayo ndak lilani lenggah Kang Prayoga rembukan apik-apik ing mengajab nggonmu ketemu kelawan dalang Kondo Sakbuwana dadi asrana sedulur dadi asrana mitra dadi asrana kanca aja nganti ana rasa memungsuan. Wah, ajake ngerti karo aku. Nyasmitane aku supaya lungguh. Ya, ngesake dawuh. Wes meh ra hina. Ing wetan bergas. Loh, iki mesti bodho urung rabi iki ya. Nun ana. Monggo pe. Lawene ngastamu
nyasmitane aku supaya lungguh meretilake yen to paduka prisa kelawan aku ki dalang. Aja meneh kok gedhemu sing sak gunung anakan. Wiwit kowe ndrak dudu ndrak untuk dudu untuk ing mapan ning Telaga Madirda. Dalang Purwajati wis mangerti. Yen nyata mangerti aku iki jenengku sapa? Jenengmu Jajar Kala. Mijil pinangkaku Telaga Madirda. Aku putrane sapa? Putrane Sang Hyang Bathara Guru mung dumadimu iki tanpa lelawanan antraning priya lan wanita. Monggo dumadining titah kuwi tartamtu kinudrat dening Gusti Allah lelawanan antaraning priya lan wanita neng gubuk asmara. Kang Panjak mang mentel to jenengan iki. Sing asli Tulungagung tersinggung ngono iki. Ya ora to. Yen nek diitung-itungne panggah penak nabuh awake dhewe nggih. Karo dalange sing tenan. Dalange tenan sruwempek suwesek sawengi utuh. Lek awake dhewe kan iso semeleh. Yen mengkono panjenenganmu dalang kayangan Suralaya dalange Kanjeng Rama Kulon Bathara Guru ya mapan mangkono kaleme kang mawa limut kalamatan jroning alam kanyut kalamatan jroning alam kanyut ing ana keluputanku kang dalang aku nyuwun pangapura. Rama Pukulan Bathara Guru wanti-wanti kanthi wantah dasari wenteh nggone paring piweling Hyang Kala aja pisan-pisan wani yen kepethuk kelawan dalang pangruwatan ingkang bisa nyumurupi marang kowe. Nyatane bisa wujud mangkono tenan kang dalang. Panjenengan iki tindak ana dalemi sapa? Mas Cahya Kuntadi sabrayat. Wigatine kejaba syukur marang ngersaning Gusti Kang Maha Agung uga dibarengi uga ngungke sarana budidaya murih titah sing sak jabane menungsa ingkang kala mangsa ngrubeda marang para-para pambiyantuning dalem kene bisa mapan ana pernahe. Ateges kok tundung dhisik endi mapane antaraning umat sak jabane menungsa karo menungsane? Iya, aku mangerti. Mung krana sing diarani manungsa dening Gusti pinaringan papan alam syahadah, alam paseksen. Apa kleru lamto panjenengane Ki Cahya Kuntadi sabrayat mapan ana ing kene. Mula pangangkah titah ingkang sak njabaning sifat manungsa kuwi mau mangguna papan ingkang pernah cara gamelan ngono ya irama, cara tabuhan ngono ya nganggo laras. Cara tabuhan nganggo dwija laras. Kuwi nekku Kang Panjak. Kowe ana-ana wae. Kuwi wae mujudke panyuwun kunjuk ngersaning zat Kang Murweng zat. Sisan damel, sisan gawe nyukuri nikmating Gusti ngeruwat putra dampit si Rambu lan si Rangkung. Kaladalah kasep tekanku, upama ta ora kasep cah loro ki panganku. Karena kuwi bocah dampit dening Rama Pukulan Bathara Guru aku dicawisake wujuding tetedan wujuding mangsan umpamane bocah untang-anting kebanting unting-unting lumunting dono dini dini dono sendang kapit pancuran-pancuran kapisna saromba sarimpi pendowo pendawi pendowo pipilan pendowo madangake
klebu wong kang nabrak mewaler upamane gawe omah ora pasang tutup keong pangane kala wong lanang ingkang gegawean saka pring bumbung wong wang ora tumeli pecah kuwi pangane kala kegawean saka pring kok wekasane ingis-ingis sisane li nyambut gawe tamandang kowe mau kok ora tumuli disisike diunting ape ngono kuwi pangane kala kelebu wong wedok njebolke kuali pangane kala wong wedok ngrubuki dandang pangane kala wong wedok marung kelarangan pangane kala lek wong wedok marung kelarangan pangane kala sing bilani iki piye iki lho sing bilani ayo kowe lek teko tanggapan kendi-endi iki sing digoleki warung-warung ngono kuwi kok lek wekasane kok sulayani kok ngono lha iki sakmantai to bakul wedang lek wekasane regane digetne ngono iki lumrah bae wong mumpa sing tuku ora karo to wong ado wong nek sing merampal lho iki yagane Pak Seno diantem bae lek ngono kuwi. Lah ngono iki kudu dibayar apa semene? Lah perlu ya kudu tikel teko. Lah kapan lah sedekah ya go ora ngono kuwi. Weh, panjak yo kenyih menjangkeme. Kowe meneng kok Kang Panjak. Meneng-meneng piye tangi meneng luwe neh. Weh. Iki kok mung ngawula nyang panganan iki piye? Kasep tekaku, rambu rangkung kuwi panganku. Krono dino samengko wesdi saringati dino samengko wesdi seranani kowe ora kena gendak sikoro ganggu gawe marang putrane Mas Cahya Kuntadi ing kasebut ing ngarep ya yen to pancen kaya mangkono aku mari kudu-kudu ngalah tegese golek pangan liya kosok kowe ora tak takoni panganmu kasebut ing ngarep iya paringane sapa paringane Rama Pulun Bathara Guru jroning kowe mangsa bocah Sukerta kuwi kira-kira cacahe pira dimot fuso 7 ngono kira-kira isih urung sedeng sing wis kelakon tak tandah para mangsa kelakon tak pangan kuwi mujudke bocah apa wong tuwa sing akeh bocah ora mangan wong tuwa ndak doyan aku lek tuwa sing bocah pirang-pirang wong gerang dibadak lah. Rasane yo beda lho Kang Dalang. Piye kok ora kowe? Iya iya iya. Kowe ora rumoso kleru, ora rumoso dosa. Babar pisan ora pancatamu dasarmu krana kowe ingkang dawuh utawa kang maringi Rama Pulun Bathara Guru. Apa penyaning Hyang Bathara Guru kuwi ora nggendong dosa kanthi nggone paring pangan nyang kowe. Kana ora ana tembung dosa dasare wenang murba tan wenang kapurba wenang masesa tan wenang winasesa wenang anake tan wenang lamun ten yogaken Gusti Hyang Guru kuwi putrane sapa Sang Hyang Tunggal munggah meneh Sang Hyang Wenang munggah meneh ana sing matani Hyang Nur Rasa Nur Cahya kuwi putrane sapa aku ora ro kuwi putrane Nabi Sis utawa ana jagate pawayangan Sang Hyang Sita Nabi Sis putrane Nabi Adam. Adam kuwi dewa apa menungsa? Lihat langene kalang yen aja-aja pathetan kowe. Kowe tak takoni dhisik aku ora butuh pathetan. Kowe puluh tok patheti aku engko lali le nakoni kowe. Yen ngono wong tuaku tedhak turun menungsa. Manungsa kuwi calone ngunduh wae ing penggawe. Tegese kowe tau krungu tembung karma pala. Iya. Sing nandur ngunduh, sing utang nyaur nyilih mbalekake. Apa tumindakmu sing kaya mengkono kuwi besok lamun ta wis tumekaning diri wanci, ora padha brontak sing wis kelakon tok pangan. Ora iso brontak nyang aku. Dasare aku anak dewa, turta jaba kang saka kuwi arahe playune tembungmu aku ngerti, Gusik. Kowe tau krungu dina kiamat. Dina kiamat dina pungkasan. Pungkasane apa? Pungkasane Gusti nggone gelar bumi calone dikulung, dihancurke.
nek jagat hancur apa kuwi tetep iso urip, monggo umat kabeh wis padha lebur tanpa dadi. Aku munggah pucuking gunung Himalaya. Gunung kuwi mapane utawa sing nyangga bumi apa bumi? Sing nyangga bumi. Nek bumi melebur, gunung Himalaya apa ora hancur? Ayo, ada-ada. Bumi gonjang-ganjang ana. Kowe arek ngalene perhatian nang kene kowe. Yen bumi lebur, gunung hancur, ya kuwi kiamat nekani, ahli kubur kabeh ditangekake. Kelebu kowe bakal ditimbang Allah becing tumindakmu nalika urip ana ing jagat raya. Bocah-bocah lanang wadon wing sklakon tok pangan. Kowe mesti unjuk rasa ngersaning Gusti Allah njaluk pengadilan krana matine tok pateni dadi panganmu. Rama Sanghyang Bathara Guru ora kober nulungi kowe ngrasake dosane dhewe wae wis ora ana sing mitulungi. Ngandel ora? Ngaku kuwi tukang ngurusi pemuda karo olahraga, nek kleru ya pangga dinggeni rompi jinggo, ngerti ora kowe? Embangiro karang sungsang karang sungsang karang sungsang amaku dewe. Kurang kesel bapie to kang manja, lemu manja ikang senoi kurang kesel bapie rumangsaku kau yo. Waduh, yang ngono aku besok yo mati yo kang dalang. Orang no caritan nih. Mongko dewa wesi umbeni Tirta Marta se banyu penguripan. Nadan terus ngombe banyu penguripan yang dunyo lebur. Dayaning banyu penguripan wis tanpa beda. Walah talah. Suwe-suwe aku njur wedi lekku Bathara Kala iki. Lekku dadi Bathara Kala, lekku Bathara Kala iki suwe-suwe kok ana rasa kuwatir. Tanduramu semono akeh, racake tumindak Kang Murka mesti bakal tak unduh dhewe Kang Dalang. Aku weruh. Para umat kang gilut agama pungkasan pendak-pendak malam dina kang tinemtu padha kidung sesanti. Manut sing padha ngerti jarene kidung kuwi kidung kasampurnan. Kang Dalang, aku njaluk tulung apa panjenengan iki kepareng. Kepareng medharake, kepareng gancarake kidung kasampurnan kuwi kira-kira panjenenganmu kabutan napa ora? Nanging upama tak wedharake kuwi apa saguh lunga saka Banjar pekarangane Mas Cahya Kuntadi ora kabutan. Aku tak sumingkir kepara lakone diwalik, aku tak genti bantu ana ing kene. Adusa kramas luwih dhisik wis rampung gonku sesuci. Yen ngono rada maju weningno rasamu menepno bidimu. Mbak Yu penggender seruni nggih di dalan. Mangku mandang kilat drang iling-iling si Bathara Kala men iling sesarengan angin lo badhe maca kidung kasampurnan. Kandhe nyebut asmaning Gusti Kang Maha Murah Maha Nresnani kabeh pamuji kagem Gusti Kang Hanyipta Bumi Kang Maha Nresnani Kang Mangwasani ing dina mungkasi kula amung sungkem ring Gusti mugi kula dipun tulungi katetana
margi kang utami margenipun prajalmi ingkang sampun nampi kanugrahan jati titi margi ingkang jalari kebentuning Gusti krana prajalmi nabrak piwulang suci. Wedha suci tuntunan jiwa kang kebak daya raharja tutaning kang maha kuwasa kang pinercaya mapan marga kang utama dadya nugraha saka kang maha kuwasa pepenget mring kang padha lirwa nadyan bener dawing kang maha kuwasa parandene dhewekne tetep tan percaya kang maha kuwasa wis paring tuladha warna-warna tinutup ingkang lipat tamahan tan bisa mulat prandene tetepan katon percayane praduta mung sadherma asung pawarta Gusti paring apura sarta paring kamulyanira kang murbeng rat hanyerat marang tingkai umat lan ambirat umat kang tan percaya mring kang yasa jagat duta tiga sun utus kanggo sira pakinia sira tan puguh tan percaya pangeranmu maha luhur ngono sabdaning nabi telu kang damban medarke perintah kang maha wigan pakinia sira tetep tan percaya duta tiga kondo mentes tur pedes sira kaum kliwat wates yektine ana priya kang ngengetake manuta kang dadi dawuhe iku mono dutaning Gusti duta tiga wis antuk pituduh tomo mula prayoga manuta tan patut yen kita tan sujud krana ing tembe kita bakal bali marang ing ngersane tetan lumrah manembah sak liyaning dat kang murah sira kesasar dalan yen nyekutake Tuhan prayoga sira percaya marang Kang Maha Kuwasa terus kawedhar mlebu swarga kang jembar ibu becike yen kaumku nekseni kang gumelar kang maha kuwasa weh apura dosanira uga paring mulya mring sira aja nganggit mlejit-mlejit tan ana prajurit kang tumurun saka langit srana swara guru sira dadi kunarpa kang maya iduta katri bakal getun bangeti krana tan ningali prajalmi lebur tanpa dadi kabeh mesti sumiwi marang Gusti tandane reh panguasane bumi cengkar den subur age wekasan ngasilake ingsun nyiptake kebon-kebon lan sumber wening tirtane mangkono gancari yogini tetep ana kang tan katon syukure maha suci kang hanyipta bumi ugi kang nusuli dumadine rina lan wengi lan srengenge kang mapan ing dununge lan rembulan kang uga mapan ing dununge lan badhe rembulan jejer lan srengenge uga sun kas wuruhanira jeruning sira lagi sulaya kapiarsa swara guru gegirisi bumi lebur tanpa dadi sira tan bisa bali sira tan mercayani sangka kala munya sira tangi saka papanira sira ingkang ana swarga suka-suka mangun sukaning griya lan garwa putra sinar tan pasugatan saking wowoan lan unjukan yuwana mulya yuwana mulya yuwana mulya ngono dawing kang murbing bawana kosok balinira mringkang tan percaya Gusti kepareng-maring pangandika
sira kudu pisah lan wong kang manut wewarah. Dawuhe Kang Mahawikan, aja nyembah marang setan. Nyembah ingsun katimbang kowe getun setan mlusukake kowe. Kaya ingsun maha mangerti. Sira tandhodo dumadinira saka tirta kang ina. Sira lali asal usulira. Gusti Maha Agung sakabehe. Ana kidung rumaksa ing wengi teguh ayu luput ing lara luput bilai kabeh jem setan tetan purun panaluan panono wani miwah penggawe ala gunane wong luput kenya teman tirta maling ado tan ana ngarah mring mami guna duduk pansirna saning atiku Kang Dalang mula kok wong padha kidanan gandrung karo kasampurnan krana lamun ta bisa merdeni kabeh kuwi mau bakal gayuh yuwananing jagat prapteng delahan wiwit dina iki aku ora bakal ganggu gawing sapon kukubaning Mas Cahya Kuntadi ya Ki Dalang mung sing dadi karemaku tak gawane gedang adekan kambil janjangan lemek godhong apa-apa kebut godhong keluweh badhek tetes lele urip pecok kecobok panggang bujeng jago kala mercu cok bakal landhok yep. Yen ana aja bungah yen ora ana kowe aja nganti ngresula krana kekuwataning Mas Cahya Kuntadi winates banget kowe ya kudu ngerteni lek sajen iki kabeh linggawa komplitar krungu kupingmu bojone yaya ngguyu-ngguyu mek ngguyu tok kuwi piye duka lho Bu mengke duka lho Bu ngono kuwi apike kok ngono kuwi panjange ora modar-modar ngomong ae kancaku nggo susulno sapa baju barat kelunthung waluh tepeng reges brenggala brenggali lan sak panunggalane yen to aku mengko wis bali dhewekne supaya nututi aku kowe aja mbebecer wanci dalanmu iki siji ora kira kowe bakal selewah karo sedulurmu balimu mengko ya mesti papakan karo sedulurmu mula kandhanana jangan ti dulurmu nganti kelakon teko ing jaten kene oh ngono iya kelangenane tak gawane kelangenane sedulurmu apa takir plontang cacah 144 upama takir plontang isi sego cacah 144 ki kok titipne ya gaune piye wojo ora tekan ngenggene mengko ngono ya Kang Dalang meraina semubang yang harono katine netrane anggar apa sabdan ing kuhil loring kanigara sakater kini tunganing kong ler wusing pinemanso papatoking ayam ono ong haung distokne kabul Kang Dadi penyuwunmu Kang Dalang lakon Mas Cahya Kuntadi dalam kini karya ayam tentrem jenjem bermanem.
Burue kok rena-rena ngono iki. Tak tapuk cangkemmu, njaluk sangu ibu. Bu duwe, bu duwe, ngono tak gawane. Kok kowe to Sri? Iya Kang Dalang. Joko Sedono, iya Kang Dalang. Krungu lamun panjenengan ngasta murwat amurwakala ning daleme macahya Kuntadi, aku sekeloron kelawan kadangku Joko Sedono tumuli sumusul mrene. Sisan gawe matur nuwun kowe aja bali ya Sri, tak titipke ana ing gedhong petenge macahya Kuntadi melu rumeksa marang rejekine aja nganti gerap, aja nganti boros. Aja nganti wekasane diwetokake sing tanpa tanja, sing tanpa guna. Mengkono ngestokake dawuh, aku ya saguh ngreksa ya mung ngono aku nderek meling ya Kang Dalang. Gandeng iki mengko isih ana pagelaran sungi natas. Engko nek pas limbukan apa pas gara-gara ngono. Nyeluk aku ya yo ora. Krungu tembung gara-gara terus mara metu. Pun to kajenge medal, ngene bojoane ndelok menika ngoten niku. Angger bojoane nonton jedah-jedhus angger kelir ditoni. Aku yo nderek meling, jamane ora kaya mbiyen. Nek jaman mbiyen tahun 70-an, tahun 80-an ngono Kang Dalang, wong wedok-wedok kuwi lho ya alamate. Kuwi yo kena wae pamer gelang sing akeh, pamer kalung sing kumrembyah, pamer sing diarani giwang sing pancen narik kawigaten kena. Ning krana dina samengku jaman iki jaman sepuh, wong wedok sing padha pamer anggon-anggon kuwi jatine padha karo nyolok anu nyeluk rampok, padha karo ngundang brandal kecul lan sak panunggalane. Mula yo ya monggo ning kuwi abot banget sanggane, wong akeh sing ngawut. Krana kuncatan iman pekasane banjur wani sok tumindak dudu kalung dinggo disebrot wani giwang dinggo diglandang wani. Aku meling ya Kang Dalang kandakno nyang para-para brayat ing jaten aja banget-banget le pamer bondo dunya sing liwat aden-aden pepasren sing dinggo dening para putri. Iya mengkono Sri tak gatekake. Lan aja lali. Aku nderek matur wong bakal kepiye wae iki kala mangsa cocok padha dilalekke. Bektine nyang Gusti aja nganti dikendoni liwat utawa mancat agamane sowang-sowang. Sedakohmu tak suwun ya Kang Dalang. Karena nggonmu ngendika ya dadi sajen. Iya. Nek cara panjenenganmu jari sedekah. Sedekah iki apa wae ingkang wujud rateng utawa mentah sing bakal dipasrahke marang para-para kang nekseni. Ya kuwi mujudke sedekah. Titikane swarga telu, siji wong kang demen sedekah, loro wong bisa ngendhalen nafsu, telu wong ingkang gelem ngapura dosane liyan. Mula jungka suri wedak milon nak jaluk kloso anyar, bantal anyar, lenga wangi, lenga sundu langit. Kembang bureh panjanem lan payung lilakno kanggo srana nggonku pari kudu melu ngreksa rejekine karo si Bu Kesi karo kakunge estokne kabul ingkang dadi temundutmu lan ing penggayuhmu yo kang
sepuh ingkang pinarak wonten wingking. Nggih Ki Dalang, dipun srawengaken kula ingkang cikal bakal akal bakal ing jaten mriki. Mriki menika saderengipun menika wujud alas gledegan. Alas gledegan wekasanipun babad dados ora-ora, wekasanipun dados pategalan. Wekasan dalem cepuren ngantos dumugi sak mangke kathah para ing sami bebodra. Kepara ing mriki menika rumiyin menika nggih sabin. Lajeng rejaning jaman wekan dados karang pradesan. Namung kula suwun para warga ing Jaten mriki sampun ngantos supe kaline cikal bakal akal bakal. Mboten kitang setahun pisan wontena setunggaling hadiah dhateng kula. Mboten kitang namung mujudaken umul kitab utawi Fatihah ingkang tundhonipun tujuanipun utawi alamatipun dhateng kula ingkang sampun cikal bakal duk sementen. Eman sanget menawi to ngantos generasi salajengipun menika mboten kengetan kalian ingkang yasa desa yasa wewengkon kaprahipun bersih desa menika sampun ngantos dipun lalekaken perkara tanggap-tanggap perkara hiburan monggo kemawon ningkang baken wilujengan menika butuhe wilujeng slametan menika butuhe slamet sampun ngantos menika dipun tilaraken. Pancenipun wonten Mekah mboten wonten bersih desa, mboten wonten nyadranan, mboten wonten rasulan, niku budayanipun tiyang Jawi. Kula baleni malih, slametan iki butuh slamet. Sampun ngantos dipun sarwe, sampun ngantos lajeng dipun penggak-penggak, dipun musrik-musrikaken. Nggih. Menika ingkang dados penyuwun kula, mila lebetipun wilujengan desa pendhak setahun pisan, wonten alamat ingkang dipun paringaken dateng kaki danyang kang cikal bakal mriki inggih kula estokaken menika wonten piantun kekalih jaler estri sampun sepuh tupil tupil inggih Dik Dalang jenengan kula basani Dik mboten duka nggih mboten Mbak Yu kula menika kaki among ini among sing ngemongi anake kesi niku. Oh inggih. Nggih, nek mboten tilem-tilem ingkang nilem-nilem nggih kula. Menawi ta mular menika ingkang ngeneng-ngeneng jatosipun nggih kula. Kula tembangke lajeng saged tilem. Enak ku sing beges dhewe. Ana lajeng les tilem sak mboke. Mun dilalekne to, kula niki mboten aneh-aneh sing kula jaluk. Ora ketang pendak netone bocah niku ya diampirke. Ya slametane ora katik mewah-mewah to. Enten dure lumpang cara mbiyen, entak-entik slametane bocah cilik, ora katik iwak pitik, tempe-tempe nek 02 dingklik. Ngaten dadasen lajeng mboten mangi mbu iwak kirik ngoten. Ye, panjak tuwek cangkem kenyih men to. Oke nek slametane manut pitutuh wong pinter kok iso kok nambahi kirik wekasane padha. Ngaten niku mengki pun ngaten to Kang Panjak. Sampeyan ngitokne kesenengane lho tibake senengane iwak kotenan niku. Nah, kuwi malah didakwa sing ora-ora. Rambu njaluk sangu lho. Bapake aku dalang kok njaluk iki. Lah, Pak kira sing di omah. Wong ning ngawut kok. Kula kinten menika ing saged ngaturaken esok niki kabul ing dados ruwat amrapa ing gelar sanget menika dalem. Karyan nuninggih kakang kulun Bathara Bayu namung ingkang dereng kula rampungaken nggih menika resik Banjar pakaranganipun Macaya Kuntadi sampun ngantos wonten getih cilung balung tinumpul lemah sangar kayo aing tuwin dereng rampung anggen kula kedah
nyawuraken banyu songo. Mangko aku sing ngandhake marang Ki Cahya Kuntadi. Wingking menika wonten sedekah, wingking menika wonten dedaraning sampun cumawis. Wujudipun kadidene tiyang mule-mule kaya dene wong manggulan. Manggulan menika saking tembung manggul, manggul menika mulyakaken. Ingatipun mulyakaken mboten sanajaning para leluhur. Nyuwun wonten san Gusti Allah, mugi-mugi sedekah ingkang ngrupi sekul suci ulam sari sak prabotipun jangkep kalian werni-werni bekakas tani komplit, bekakas pawon komplit, minangka tandha cina menungsa mboten sagesang yen to mboten mancat kanthi wontenipun prabot menika. Mila saking menika kanthi mekaten mugi-mugi lumantar kurmat dukti dateng Nabi pungkasan jeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mandhapipun sakabat sekawan Abu Bakar Umar Utsman Ali tumuring dalang Ibu Dewi Siti Fatimah. Mugi-mugi sareng nyuwun wonten ngarsa Gusti Allah, temah Gusti Allah maringaken sifat kawilujengan dhateng Mas Cahya Kuntadi. Wilujeng dinten menika salaminipun kalisa sang mangrencana kajurung pandonga para rawuh ingkang sami kepareng pinarak wonten mriki sedaya. Ugi mboten kantun gati anggenipun ngerakit sedaya sedekah menika. Mboten kasupen mule metri dhateng para nabi, para wali, para suhada, para ulia. Mila dipun mule tuwun menteri mugi sareng-sareng nyuwun wonten sang Gusti Allah, temah Gusti Allah marekan sifat kawilujengan dhateng Mas Cahya Kuntadi Brayat. Wilujeng dinten menika inggih salaminipun kali saking mangrencana kajurung pandonga rawuh ingkang sami kepareng pinarak wonten mriki sedaya. Ugi mboten kantun gati ngaweruhi sanak danyang, kaki danyang, nini danyang kang mengkoni Banjar Pekaranipun Mas Cahya Kuntadi. Dipun ngaweruhi mugi nyuwun sareng wonten sang Gusti Allah, Gusti Allah marekan sifat kawilujengan rahayu rahayu kali saking rencana kajur pantungo perawuh ingkang sami kepareng pinarak wonten mriki sedaya. Nyumanggaaken mangke kerampunganing gati raresik wonten mriki kula pasrahaken dhateng jengandika. Kula kinten sampun ngantos kesesa tumindak jer sabibaripun menika taksih wonten pagelaran sedalu natas dening dalang kondang ingkang mboten nate tilem selami-laminipun gesang krana mboten kendel tanggapanipun. Anginipun resik kedah binjing. Mila panjenengan rampung ing gati kisina nugraha ingkang resik ing kedah panjenengan. Panjenengan sampun ngantos sebih saking sumpingan. Ya, mangkono. Tak gateke, tak estoke. Yuwono kang sinedya dasung ing Gusti. Mas Cahya Kuntadi kinabulan kali sok pangrencana mangke kono salam. Jagat Raya rampunge murmat amurwa kala ngger muka-muka dalang syukuran sumantos sawiyagane bali marang papan dudungi nyang dangkane kali sang pangrencana jeneng Rahayu Bayu Bayu resi ana Banjar Pekarane Mas Cahya Kuntadi.